Inilah video branding dari Condro Broto. Selamat menyaksikan. Amanda ki lho nang ndi? Dek kok gak teko-teko ya? Ha yo suwe banget iki. Oh iki adewe nunggu niket mau nih kene. Heeh, jene ndi? Iki sosor iki. Ya, aku yang ada. Ada. Tunggu wis teko iki. Iki lho seko-seko es. Wah. Cawe retira. Aku ki dijedaki Roca Karawitan lho. Hah? Kowe iki do ngopo, Je? Ya apa-apa, aduh iki kasih formalitas wae. Ben kowe iki ora iso dhewe. Terangkanlah, terangkanlah. Tapi kan rapopo, cah karawitan kan budaya. Ih, ngapa sih? Budaya ki kuno. Iya ya, budaya ki kuno. Kowe iki ora oleh ngono kuwi, iki aduh iki ya budaya lho. Ih, kapan aku tahu kaya ngono kuwi? Aku mono gaul. Little bit of bitch could have been my friend. Now you better walk, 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 bitch. Ih, mosok kalian udah tahu ngrasake bekel, engklek, lan liyan-liyane? Panganan apa ku? Iku panganan ya, Jo. Kuwi dolanan biyen tahun biyen kan lho. Om pimpalayum kambreng. Nggih. Yo prakanca. Kok tiba iki? Ayo ngejak kanca-kanca dolanan jamuran wae. Wes. Ayo dolanan jamuran wae bareng-bareng. Ayo. Ayo dolanan jamuran wae bareng-bareng. Ayo dolanan jamuran kalian iki lho. Ayo jamuran. Yo. Nah, kono kuwi lho. Oh. Iki ki ngomong ke apa ya? Aku ki cerita dulu ke situ lho. Oh, kene kancaku masak keman. Kowe iki mbok nek cerita ki sik sapset das ngono lho. Iya, arep ndelok fotone ora. Ndi. Loh, iki lho wong asake nyenengi aku mlebu YouTube. Loh, ayo dadi delok bareng-bareng. Ayo. Sa
iki lho. Oh iki ganteng, lucu, imut. Tenan iki. Tapi iki aku dadi minder, Je. Ya rasa minder lah, diimbangi wae no. Iya ya diimbangi, usah gelem kalah no. Tapi piye yo carane? Saiki kan ana konten sek lagu nganggo lagu Jawa-Jawa kae to. Oh iya yo, bisa melestarikan budaya nganggo teknologi sik wis ana. Yo gawe konten yo. Yo. Sang mustika ning asmara sun kayung yen mring hantika yen cawata ngelilana bakal tak pundhut rama Thank you.